Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh. Anjir mriki pisan. Kok mantene sing ditenggo Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Dungo napa Mas Edo, Mas Anggit, Mas Badar. Yo! Pripun Mbak Cange? Anu, kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman Monggo Mas Badar, Mas Anggit, bareng. iki Mas liyanipun. Ayo, mboten ngirangi raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo, Mas Badar, Ben Mas ketok Anggit, raket sedaya supekat mawon. anggone seduluran. Heeh. Teduk, ya. Monggo sedaya. Oke. Nah, mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mik dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Enggak. Sajeke urip nembe niki nyusul jenengan Mas. Wah, sami. Oh, iya Kula to. ngidolake Mas Akbar pun dangu. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, Nggih, nembe niki. jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh, iblis tenan. Saya aja mbok pisah. Jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buwuh, Mas. Oh, Adoh dhewe lho kula. Lu jenengan no adoh dhewe Mas Lah, Anggit, nggih. Mas Anggit Karanganyar. Keng Karanganyar kuwi bimo yo ngundangi sing nang Wonogiri kok sing nang Nganjuk. Wah, le ngalang poh jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Heeh. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nurut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Niku. Anggit kok awakmu kok Niku. kok iso rokokan Dak Mas muni yo. Padha kok salone gelut nang kene wae. Ya, Omang sampun wah yo. ini. Ya lagi ki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwuh. Ah ya Buwo. Lah aku ya buwo. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji dari Mas apa tuh sing Dorawo? Mas Wahyu Don enten Kali? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho mboten mriki pisan. Ampun nonton bal-balan, Mas. Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh. Anjir, Jember. mriki pisan Kok mantene sing ditenggo Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Dungo napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih, Mas kula Badar? rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kali napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Lah. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ning manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tangga. Rumah tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018, Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sak menika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih, Mas. Niku saking istri pertama, Mas. Loh. Oke. Setunggal mawon, Mas. Oke. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih, Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no Oh, kabeh nggih. sing rawuhne ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang
bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun. Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Lah nyapa ora ndongane? Ndongane kancane ndonga ngono. Sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing utang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Mas. Rezekine silam kan meleh. Lah ya ngono to Mas Karis. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya, wirete beda, Mas. Wong nganjuk. Ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Iya. Amin. Wayange pun 3 kotak. Niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si niku enten setunggal Ngono ngitunge suwi. Ngitung musuh. Siji gur mbok doli ae ngono kok. Jer tak tawake ae. Lah malah wis mbok sudah setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis ta. Arep tak tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Ora apa-apa nggone dhewe. Wis dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh, ciu. Lah, iso elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih balange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Ya ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak keprok san. Piye? Ora ngono kancane anu kok ora oleh. Wong kok uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Lho, kok iso? Wah, ya wis ngono kuwi. Kula parani kok sing nanggap. Parane sing nangkap. Kula mawon aku. Ora ding ora tau. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah Aja elek lho. Ya ya Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Kok aku bagian cerita sing elek, ya to. Mas lho kula ora enek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku. Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula, mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula, mangan ya melu kula, napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to mbiyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kowe ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Aja kon ngomong. Mas Anggit terus no Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Nggur perkara sak kembel iso viral lho iki. Oh kayak genah ora omah ngono kok. Napa? Kayak genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh, mriki niki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagongane kancane jagongan guayang kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten terus niku. mulih ngono. Mulih lali. Ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu deg-deg iki mawur. sing nampi sing wedok. Ya padha ae. Oh, ngoten. Iya Mas Bimo sompet. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, tagone mulih ning ndang. Apik lho niku Mas. Apik ngono ya. Dapite pun ceklek pempingten niku, ya to. Oh iya, enek neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit akeh ning kene.
Sing to. Emang kok ngelokne aku jare mangan nunut kono. Mayang kuwi lho akeh ning kene. Apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kuwi dikekke pembayar. Oh, iki yo ngene Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kiri, ngono to karomu iki jane. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku kuwi. Sing dalang teng mriko. Nggih. Heeh, dalang kono kae. Nggih, terus. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris, ngoten mriki ya laris. Amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo, ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo jenengan barang kuwi. Kok Aku lah wis tau ndek bojo. Ale nek digondol kancane. Ayo sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kere malah Umum ngoten iki, disiar. mboten apa-apa. Wah, genah Tenan, kula ya ra cerita. ujar akal Git. Piye piye Kowe piye. dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cekek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to Oh, asline. lho. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah. Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku kok. Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. bawa Ora bawa kitang ape. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh, lah kok Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. Weh, to. sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar nang YouTube besok sing jarang enten niku Mas Ido. Ten YouTube sing dereng enten Mas Ido. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng debat karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. Lah kuwi ora madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Iki- Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, Mbak cocok Prigel. niku. Mengke kula sawer mengke. Tenan. Niku Nggih. pengusaha. Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu, niku. nggih. Ah. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoknya Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Songko ngomah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kan iki keloloten kuwi. Jalan iki. Mas Malah Edo. enak lho. Wis kelet apa sih kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Oh bareng kok Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Anggit mawon. Mas Anggit Mas iso Anggit laku. mawon. Weh, Hah? Bebas saya, bebas. Bebas, bawane bebas. oh ya gentenan ngono wae wong enek kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to Magister Wis nganggo kopiah ki wis Bawa kok. kaya imam. Irene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal no aku mau wis bawa ngono. Oh wis. Iya. Ayo Mas Anggit. Biasanya Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Kula tak- Anggit yo. Mas Anggit mawon. Jarang Mas Anggit petok mawon. aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Ya iki ana pun bawa. Nah, wis. Bingung aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Apa? Wah, golek catetane. Jane kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Heeh. Ora enek mata kuliah bawa ora. Ora Ora enek, enek, Cak. kene pedalangan kok. Wah, buka Bos. HP. Sik. Sambung wanci dalu wae. Oke, ya wis. Pelok. Nggih. Meker sani dipun tutukan wong ini bintangipun Sinten niku? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja, Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Padha omong ya. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, iku salah vakum ayo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek celak vakum angel nunggahke suasana iku. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Mbak wis jan kaya Mbah Supron kuwi ya. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase iki lho kuwi ya apal. Oh, masa ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa
nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh, iya. HP lho, Mas. Nganggo alat ya toh. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Sami-sami. Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, Nuwun. sukses Nggih, selalu, Asno Broto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng Langgeng, salah. langgeng. Amin, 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 amin. Sing bawa sidane aku tok ta iki mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, pejret. Aku kopiah kok pisan. Go pecis. Jare harus duet sih toh. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir, jumeneng Mbak Bir. Duduk. Heeh.